Semar bakal tekan kapan Kakang Mas nggone nandhang kahanan keng kaya mengkene Siwa pendak dina Permadi kudu sumusul Kakang Mas ana ing alas Tik Brasara wujuding bungkus ingkang tansah gumlundung ngalor ngidul kuwatir rasaning atiku Siwa yen to nganti ana satu kewan galak ingkang mrawasa kelawan kahananing bungkus iki Siwa Semar kula dhewe nggih mboten ngertos lha niku gumun ing atase wujud bungkus wis 15 taun kok mboten enten sing iso mbedah wujuding bungkus mongko saya cuwe saya gedhe ingkang sekawit amung gereng-gereng ngeses angin Prabawa Lesus sakniki wis iso glundung ngalor ngidul mongko pendak-pendak kecemplung jurang ketatap watu kebentus sela ageng niku ya ora babak ora tatu bungkus niki pripun kahanane ingkang neraka kaya isa ya terus adiling sing maha kuwasa kaya ngene iki arepa bungkus ketok nek disawangi kaya gajih heeh ning nek kena watu kena wit ya ora bakal suwek ki ya ngene iki adiling sing kuwasa kekuwataning sing maha nasa kaya aku dhewe ya gumun kaya bayine iki ora mati ning jero monggo neng alas pendak-pendak awake dhewe teka nilai bungkus mesti wis cedhaki macan cedhaki singa monggo bareng tak cedhaki macan digusah singa digusah srenggala digusah ditiliki bungkuse ya ora tatu bungkuse ya ora suwek ki nek diceplok digoreng piye ya Tru dengkulmu ora ana bungkus kok diceplok digoreng kaya ndok ayo wujude ngono kuwi ning gumlundung ngeses-ngeses napa ndara Permadi mboten beta pusaka jemparing menapa curiga supados dipun sadados sarana mbeset bungkus niki mbok menawa iso bedah sura kurang-kurang gong jarine bapak kon golek welat empring kae sing landhep nyatane ya ora tedas jarine bapak kon golek gabah dibeset nganggo gabah ya ora tedas aneh kok arep pirang taun meneh awak dhewe sapa ngalas wah wis cilaka iki nek ora ana sing iso bedah iki engko terus gawe wiranging sinuwun Prabu Pandudewayana Nalendra Ngastina peputra bungkus 15 taun ora bedah-bedah nah aku goleke jugangan terus ben nyemplung jugangan guru ki wis karuane rasa dadak ngopeni bungkus ya Tru heeh aning anake anak apa buat lagi ora momeng gampang kok ora angel lho ora kaya nglebokke ATM iki meng Rasramas ambangane ngene iki kowe karo aku ya kapiran Bagong nun nek kowe ora gelem nderekke aku kowe bali ora apa-apa aku ora mbok nderekke ora apa-apa aku wegah yen duwe abdi sing gresula Bagong kapok kowe ana minggat kana mulih kana rasa nderekke ndara wong kuwi kewajiban kok senengane gresula ora di apa jenenge iki dilakoni kanthi ikhlas sapa ngerti sok bungkus iki dumadakan terus iso bedah awak dhewe duwe juragan wong ki bayi iki nek siji kalung usus loro wujud bungkus kuwi bayi sing pengpengan lho bayi sing bakal dadi menungso sing top kaya aku mbiyen ya Pak aku mbiyen kalung apa Pak kowe mbiyen kalung usus ning usus cedhak silit mula mambu
Mula bentuke kaya telek ya. Mbok ya sing apik kok ora. Aku sing kalung usus ya, Pak. Ora ana sing kalung usus. Kowe ya ora kalung usus gareng. Gareng ki julung caplok. Tegese laire surup. Petruk ki julung tungkul, laire esuk barengi srengenge jedul. Modal. Berarti sing kalung usus meng aku. Iya. Kali ki julung caplok, julung tungkul, aku apa, Pak? Kowe mbiyen metu ki katutan kathoke mbokmu. Dadi rung sempat ucul-ucul kebacut metu kowe mula kalung krokodil. Romoe modal. Kalung kain aku. Mula kowe nek ndi-ndi adusa mambu kok. Lale ya bentukmu kaya ngono kok. Wah, cilaka tenan. Kakang Semar, kula minto dina iki Kakang Mas ora keduga entuk padhang saka panguwasaning Gusti. Permadinedya gugat marang Kayiwangan. Aku ora nrimakake kaya ngene pasiksan ingkang sinandhang dening kadangku Werda Kakang Semar. Semare Koten Prayoto. Angkosa puja
Lengleng remyang ningkang sasangka kumenyar Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra lumut ambrekanggeng awita denceng-dencengan Mastu Nomo Sidam Sekaring Bawono Langgeng Kakang Narado Kakang Resi Kanika Putra akarya kagiat sotaning manahipun ingkang rayipun Jatimurti dene jengandika Kakang Narado tumunten mlebet wonten ing Bali Martya Kundha Manik Kakang Resi baya wonten mari damel menapa werkencong warudaya Pak Pong Buk Bolong kali codhe sapa sing gawe lho nuwun lho Di Estripun manggumun raos manahipun ing Ngraka Siti Pangadaludal. Dene Paduka Adi Pramesti Bathara Guru mboten ngraosaken gara-gara ingkang tumanduk wonten ing Kayiwangan Suralaya. Liripun kados pundi dene Paduka paring dawuh mekaten? Ah nggih, mestinipun Paduka sampun karaos. Bilih Kayiwangan sak mangke wonten gara-gara. Menapa to ingkang dados dasaripun dene Kakang Narada paring dawuh mekaten? Menapa wonten satunggiling pandhita tapa lemah sangar kayu waing menapa wonten satunggiling satriya ingkang malih tingal ingkang dadosaken gara-garaning Kayiwangan Kakang Resi mboten mugi andadosna ing kawuningan bilih sak mangke repat kepanasan geger kathah sangganing para Jawata para widodara-widodari ing samya ngungsi golek papan pandelikan nungsang puyang gudel bingung lampahipun para Jawata dipun sababaken saking menapa setunggal ingkang dadosaken gara-garaning Kayiwangan boten sane kejawi namung polaipun inggih menika Gajah Sena ingkang sak mangke pados kasuwargan nyuwun dhateng sangganing para Jawata mugi sak mangke Gajah Sena pinaringan kasuwargan ingkang angka sepisan dene angka kalih boten sanes kejawi namung wujudipun bungkus atmajanipun inggih menika wayah Paduka ing Astina Prabu Pandhu Dewayana ingkang sampun wonten gangsal welas warsa dereng pundhat anggenipun nglampahi lelampahan wujud bungkus wonten telengging wana Tik Brasara. Kalau nuwun sewu lho Di, menawi babakan bungkus
menika tumrap kula sampun dados kodrating para Jawata apan mekaten lampanipun atmajanipun Pandhu namung ingkang dadosaken gara-gara ingkang sakalangkung inggil mboten sanes kejawi namung pamutahipun Gajah Sena menika kala wau liripun kados pundi Kakang dene Paduka paring dawuh mekaten inggih amargi kasuwargan menika papan panggenanipun para titah papan panggenanipun para titah ing ubata ingkang wujud jalma menungsa mboten lamak lan boten pantes ing atasipun wujud satu kewan teka anggaya kasuwargan. Menika ingkang dadosaken gara-gara wonten ing kayuwangan. Mekaten Kakang. Lajeng saenipun sak mangke kados pundi? Kula nuwun sewu. Ingkang dados dewaning para dewa. Mangreh para Jawata menika Paduka Adi Pramesti Bathara Guru ingkang menang murba masesa dhateng sagung para titah ingkang kumelip ingkang rumangkang kedunungan kulit daging. Mila Paduka Adi Pramesti Guru kedah saged madhangaken kawontenaning kayuwangan menika saking pokal gawenipun Gajah Sena ingkang sakmangke sampun tenggo wonten repat kepanasan di wilah ing Mastu Nama Sidam Sekaring Bawana Kakang Narada menawi kapitang katraju sarta gelar miwagipun gulung kekalihipun gara-gara menika murmisah tegesipun kados pundi krana pangamuk ing Gajah Sena menika wonten sambung rapetipun kalian kawontenanipun bungkus atmajanipun Pandhu Dewayana ing mapan wonten ing Tibrasara. Sabab sampun pinesti pancen Gajah Sena menika badhe pikantuk kanugrahan nanging sanes wujuding kasuwargan ing mapan wonten ing kayuwangan nanging Gajah Sena kedah tumimbal lair malih tegesipun nangemongi dhateng jagatipun bungkus ing mapan wonten ing Wanatik Brasara. Mila Kakang Narada klaturi mendhap wonten ing repat kepanasan kadhawuhana Gajah Sena supados sakmangke saged ambedah wujuding bungkus ing mapan wonten ing Wanatik Brasara. Dening ingkang saklajengipun Bathara Bayu kadhawuhana supados paring sandangan dhateng jejabang ing mapan wonten telenging bungkus ingkang sampun gangsal welas warsa. Mboten pundhat saking lampanipun kanthi cara mekaten sakmangke badhe padhang lampanipun bungkus angka kalih Gajah Sena tumunten badhe pikantuk kanugrahan Kakang Resi Narada sidhem jroning pasewakan wadya gong tanpa sabawa kapraban dening Sang Nalendra Tama mangu-mangu mangon ngilir sing duka cipta berputih mandana raras ing Prastawa dawuh Paduka Adi Pramesti Bathara Guru kliran ana ingkang ngaraka isi pangdalu-dalipun pamit madhal paselan ndhawuhaken menapa timbalan Paduka Adi Pramesti Jatimurti kasinggihan mekaten Kakang Narada ing mekaten mugi-mugi Kakang Resi kanika putra saged ambabar jagat padhang tumrapipun Gajah Sena kelawan bungkus ing mapan wonten ing Wanatik Brasara. Lilanana kula nyuwun pamit Kakang Narada. Mugi-mugi lebda ing karya sak tindak ndika Kakang Narada sampun supe kadhawuhana dhateng Atmaja Ulun Bathara Bayu. Inggih ngestaken dawuh Bayu. Narada bapak kuwi metu njaba tepun tindak ulun. Wah, Bathara Guru aku njaluk pamit Bathara Bayu surti tingati.
kencang tenan to baru dayang pak bolong kali cedhe sapa sing gawe Bayu Narada bapakku piye ora usah dadak panjenengan ulun ngambali panjenengan Hyang Jatimurti yo kita dhisik ana laku mapan ana ing Wanatik Brasara ngandiya sandangan ingkang kinarya srana jejabang supaya mengko sakwise mudhar saka ing jroning bungkus wis ngrasuk busana paringan kita wah yo ngestake dawuh dene panjenengan ulun bakal budal merpeki kelawan Gajasena meper pangamu ing si Gajasena aja keladuk wani mrawasa marang Kayiwangan Suralaya Ngastu padha dawuh Narada bapakku aku njaluk pamit budal marang Wanatik Brasara sur titing ati-ati duga-duga digawa sewang-sewangan laku muga-muga lebda ing karya dadi bombong penggaling Hyang Jatimurti Narada kakekku iya Kanjeng langit kelap-kelap katon lerkin sanging risang mawe gandrung berkencang warudayang pak pong leren yo ger sareh aja keladuk nggon kita nguja marang mubal babaling pepinginan ingkang tan bangkit pinambeng wekasan ngawu gawar ngawur kang dadi patrap kita ora krasa yen to ingkang kita rusak kuwi penanganing Kayiwangan mongko kita kuwi titah sewantah wujud jalma utawa satu wana yen nganti kita keladuk ngene ngrusak repat kepanasan kita kuwi ora bakal entuk kanugrahan kasuwargan nanging malah kepara bakal gedhe dosa kita kang mangkono bakal cinadhang manjing ana ing candra dimuka sabar ya Gajasena sabar pukulun Bathara Narada Gajasena piye? Nyatanipun sampun wungsal wangsul anggen kula matur ngersanipun para Jawata. Anggen kula gesang wonten ing Madyapada menika sampun kewawaken nyumurupi dhateng kawontenanipun jagat. Tumuli kula kepengin pejah sarana sampurna pikantuk kasuwargan jati. Iya ning kita kuwi kudu eling. Kasuwargan ki dudu papaning satu wana ning titah jalma menungsa ingkang katarima uripe nalika ning jana luka. Tumindake apik sarwa becik wekasan boboting dosa luwih enteng tinimbang boboting kabecikan tumuli kang mangkono bakal bisa manjing telenging kasuwargan jati ning kita iki satu wana kita iki kewan lah kita kuwi ora sampurna nadyan kita kuwi turun gajah Herawana titianing Bathara Indra nanging kita kuwi wujud satu wana kita kudu sadar kita kudu eling, kita kudu rumangsani marang wujudan kita. Menapa samangke sampun boten pikantuk margi anggen kula badhe gayo dhateng kasuwargan. Ana aja kuwatir dewa iki adil kok, dewa iki adil. Iki mau ulun ngadhep Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah ya Sang Hyang Manikmaya. Ngaturake apa kang dadi pepinginan kita tinampa dening panguwasaning Sang Hyang Jagat Girinata, wanter timbalaning Sang Hyang Jagat
Girinata marang panjenengan ulun supaya matedhakake dawuh kelawan jeneng kita. Dawuhipun kados pundi? Kita entuk kasuwargan. Walah dalah matur sanget genging panuwun ingkang tanpa pepindhan ulun. Kanthi mekaten lajeng pundi marganipun supados kula saged nggayuh kasuwargan kita. Aja kesusu. Ana dalane lan ana lelakone. Dalampanipun kados pundi? Kita muduna ana ing alas Tik Brasara. Golek ana ing kono ana wujuding putra Nalendra ingkang kasetrakake merga wujud bungkus. Bungkus mau wis umur 15 taun, mongko ora ana srana iso mbedhah wujuding bungkus. Amung glundung ngalor ngidul. Kita didhawuhi supaya mbedhah wujuding bungkus. Janji kita iso mbedhah wujuding bungkus tinar buka kasuwargan kita. Pungulun. Kajasena piye? Nanging lak dawuhing dewa menika mboten dura. Ora ana dewa kok ngapusi iki ora ana. Dewa iki ora bakal atur dura kelawan titahe apa kang dadi sabdaning dewa kuwi kaya Wikresna tumaming drancang tan kono lumebek kudu kelakon amarga ucaping dewa iki padha karo kodrat utawa pesti mekaten. Ya. Mula kita mudhuna ing warwana Tik Brasara. Bedhahan wujud bungkus yen kita iso mbedhah wujuding bungkus ing kono bakal katon dalan kita entuk kasuwargan jati. Mekaten Pungulun. Menawi ngaten kelelana kula nyuwun pamit mandhap wonten ing Janaloka. Lan kula ngaturaken panuwun tanpa pepindhan dene Paduka Pungulun sampun kepareng paring pepadhang tumrap ing lampah kula. Ya, tiba padha-padhaan surti hati-hati ya. Aja kleru. Bungkus putrane Nalendra Ngastina Prabu Pandhu Dewayana. Umure 15 taun. Ngerti? Ngertos. Sing titi lho iki ngestakaken dawuh. Muduna. Ulun jampangi saka Dirgantara. Lho iki ngestakaken dawuh Pungulun. Oh
Prihatin Waspagung mijil Tuda tanpa karya sangkang rinemekan Gusti Gelung Rino sak sekarnya Siwa Semar bakal tekan kapan Kakang Mas nggone nandhang kahanan kengkaya mengkene Siwa pendak dina Permadi kudu sumusul Kakang Mas ana ing alas Tik Brasara wujuding bungkus ingkang tansah gumlundung ngalor ngidul kuwatir rasaning atiku Siwa yen to nganti ana satu kewan galak ingkang mrawasa kelawan kahananing bungkus iki Siwa Semar kula dhewe nggih mboten ngertos lha niku gumun ing atase wujud bungkus wis 15 taun kok mboten enten sing iso mbedah wujuding bungkus mongko saya cuwe saya gedhe ingkang sekawit amung gereng-gereng ngeses angin Prabawa Lesus sakniki wis iso glundung ngalor ngidul mongko pendak-pendak kecemplung jurang ketatap watu kebentus sela ageng niku ya ora babak ora tatu bungkus iki pripun kahananing Kang Raka kaya isa ya terus adiling sing maha kuwasa kaya ngene iki arepa bungkus ketok nek disawangi kaya gajih ning nek kena watu kena wit ya ora bakal suwek ki ya ngene iki adiling sing kuwasa kekuwataning sing maha nasa kaya aku dhewe ya gumun kaya bayine iki ora mati ning jero monggo neng alas pendak-pendak awake dhewe teka nilai bungkus mesti wis cedhaki macan cedhaki singa monggo bareng tak cedhaki macan digusah singa digusah srenggala digusah ditiliki bungkuse ya ora tatu bungkuse ya ora suwek ki nek diceplok digoreng piye ya Tru dengkulmu ora ana bungkus kok diceplok digoreng kaya ndok ayo wujude ngono kuwi ning gumlundung ngeses-ngeses napa ndara Permadi mboten beta pusaka jemparing menapa curiga supados dipun sadados sarana mbeset bungkus niki mbok menawa iso bedah sura kurang-kurang gong jarine bapak kon golek welat empring kae sing landhep nyatane ya ora tedas jarine bapak kon golek gabah dibeset nganggo gabah ya ora tedas aneh kok arep pirang taun meneh awak dhewe sapa ngalas wah wis cilaka iki nek ora ana sing iso mbedah iki engko terus gawe wiranging sinuwun Prabu Pandhu Dewayana Nalendra Ngastina peputra bungkus 15 taun ora bedah-bedah nah aku goleke jugangan terus ben nyemplung jugangan guru ki wis karuane rasa dadak ngopeni bungkus ya Tru heeh aning anake anak apa buat lagi ora omong gampang kok ora angel lho ora kaya nglebokke ATM iki meng ras ramas ambangane ngene iki
Kowe karo aku ya kapiran. Bagong. Nun. Nek kowe ora gelem nderekke aku kowe bali ora apa-apa. Aku ora mbok nderekke ora apa-apa. Aku wegah yen duwe abdi sing gresula Bagong. Kapok kowe. Ana minggat kana. Mulih kana rasa nderekke ndara. Wong kuwi kewajiban kok senengane gresula ora. Apa jenenge iki dilakoni kanthi ikhlas. Sapa ngerti sok bungkus iki dumadakan terus iso bedah, awak dhewe duwe juragan. Wong ki bayi iki nek siji kalung usus, loro wujud bungkus, kuwi bayi sing pengpengan. Lho, bayi sing bakal dadi menungso sing top. Kaya aku mbiyen ya, Pak. Aku mbiyen kalung apa, Pak? Kowe mbiyen kalung usus ning usus cedhak silit. Mula mambu. Mula bentuke kaya telek ya. Mboyo sing apik kok ora. Aku sing kalung usus ya, Pak. Ora ana sing kalung usus. Kowe ya ora kalung usus gareng. Gareng ki julung caplok. Tegese laire surup. Petruk ki julung tungkul, laire esok barengi srengenge jedul. Modal. Berarti sing kalung usus meng aku. Kali ki julung caplok, julung tungkul, aku apa, Pak? Kowe mbiyen metu ki katutan kathoke mbokmu. Dadi rung sempat ucul-ucul kebacut metu kowe mula kalung krokodil. Romoe modal. Kalung kain aku. Mula kowe nek ndi-ndi adusa mambu kok. Lali ya bentukmu kaya ngono kok. Wah, cilaka tenan. Kakang Semar, kula entuk dina iki Kakang Mas ora keduga entuk pepadang saka panguwasaning Gusti. Permadinedya gugat marang Kayiwangan. Aku ora nrimakake kaya ngene pasiksan ingkang sinandhang dening kadangku Werda Kakang Semar. Semare koten mrayitna semuriris eka balik titiyane Trisanya Purnama sasi kocap kacaiton nalika semanten dereng ngantos paripurna samemba wacana Ki Lurah Semar nala Garing Petrus Maula Bagong andherekaken risang permadi ing nalika semanten kacariyos nembe yuswa 13 taun parandri sampun kepareng mlebet lenging wana Tibrasara dupi mulat lampahing Gajah Sena angrubaken wreksa ingkang ageng andukiri sela-sela pating jaletot suarane miris risang permadi mire sangjaning para panakawan praptaning Gajah Sena. Kanggo sesumbar lindhu bumi kuncing kumalu dukundur ketup lumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara iladal mbok menawa iki ingkang winastan bungkus putrane Nalendra Ngastina Prabu Pandhu Dewayana ingkang kasitrakake ana ing telenging wana Tibrasara
dadi jalaran nggon kowe entuk kasuwargan jati. Cah bagus. Yen pancen kowe isih urip, kowe mesti krungu apa kang dadi pengendikaku. Sing gedhe pangapuramu. Yen to kowe nandhang cilik loro gedhe tekaning pati merga ketujah gadinge Gajasena. Ora niat aku bakal mulasara kelawan kowe. Nanging apan wis dadi dawing Sang Hyang Jagat Girinata, dadi jalaran nggon entuk kasuwargan. Tumung kula ngakoso ibumu Pertiwi. Ing kene marganing patimu lan dadi jalaran aku entuk kasuwargan jati. Bocah ing kemapan ning telenging bungkus. Anake Pandhu, aja kaget aku ingkang manunggal sajiwa ana ing jroning bungkus. Nggih, Cah Bagus, anakku pun bapa ingkang bakal paring sandangan sadurunge kowe metu saka jroning bungkus merga kaprawasa dening Gajasena. Karaos sakit tinujah mawi gading deni dak deni les. Mila ingkang sakawit bungkus kendel dangu sangsaning dangu gumlundung tansah nyaketi unggihaning Gajasena. Saya gempung Sang Gajasena nyumurupi polaing bungkus nalika semanten sigra tinujah mawi gading wujuding bungkus. Tanggap jejabang ing wonten salebeting bungkus eling-eling wis ngancik 15 warsa. Gading kalih cinandak dening jejabang atmajaning Prabu Bandhu datan saged obah risang Gajasena wau. Suwek punang bungkus nalika semanten nyarengi grayah-grayah asta ing mapan wonten telenging bungkus nenggiat majaning Prabu Pandhu nyandak gading kiwa tengen saka rasane nggone nyandak wekasan gading sinempal wani dadi jalaran pejahing Sang Gajasena. Nalika semanten keparenging jawata Noyan Ayu Baskara titi mangsa bedah wujuding bungkus wonten jejaka ingkang gagah pideksa godhek wok simbar jaja dadi kagiat nenggih Sang Hyang Pikula Narada sigra tumiya saking Dirgantara.
pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang ngajaping madu sarining tawang susah angin ngendi nggone berkencang waru doyong pak pong bu bolong kali jodhe sapa sing gawe aduh ora jeneng mokal lah ya wong 15 taun mapan ning telenging bungkus monggo ora nate kesenggol dening apa wae ora kena srating Sang Hyang Pratangga Pati mula bareng jedul saka jroning bungkus piye aduh kuning gemrining kaya kencana sinangling pangulitane mongko gagah gedhe dhuwur wis nganggo sandangan jangkep apa sing diparingake dening Hyang Pikulun Bathara Bayu Kampo Poleng Bang Bintulu Kelat Bau Bali Bar Manggis lan sak piturute Bayu yo kabeh wis ndak paringake marang jejabang kemapan nang telenging bungkus bocah iki kok gedumel lambene iki arep omong ning arep omong apa wong nyatane ya durung bisa omong wah gedhe kono karo kowe suarane iso gedhe banget aku sapa nah ngandel ora aku sapa kuwi sangel pitakon sing angel kita kuwi durung duwe jeneng ya nggir kita kuwi jejaka ing mapan telenging bungkus 15 taun wah yen aku durung ngerti aku sapa kowe durung ngerti aku sapa lan kae uga durung ngerti aku sapa aku kuwi asale saka ngendi asale saka bapak kita lan ibu kita bapakku sapa bapakmu kuwi Nalendra ing Astina ya kuwi Prabu Pandhu Dewayana ibuku sapa ibumu putri saka Mandura Dewi Kunti Talibrata ya Sang Prita menapa aku ana ing telenging alas yen pancen bapakku kuwi ratu sabab kita lahir wujud bungkus ngerti ya kita iki 15 taun ana ing alas Tebrasara kene disetrakake dening wong atuwa kita merga wong atuwa kita rumangsa isin duwe anak kok wujud bungkus tumule disimpen ana ing wana Tebrasara suwene 15 taun dene kita ki atmajaning puku anu Sang Hyang utawa Prabu Pandhu Dewayana ingkang angka 2 ingkang barep ya kuwi kadang kita Puntadewa kita wujud bungkus sak temene kita wis disusul dening adik kita ning gandeng kita wujud bungkus mula tetep kita ingkang tinemu tuwa dene adik kita ingkang tinemu nom yo sakarepmu aku radong sing baku aku anake Bapa Pandhu ibuku Dewi Kunti iya sabanjure sapa ingkang bisa mbedah bungkus sing bisa mbedah bungkus ya kuwi Gajah Sena kuwi turun Gajah Hirawana kuwi gajah kayiwangan titiane Sang Hyang Bathara Indra kelangenan Sang Hyang Surapati yo duwe turun jenenge Gajah Sena kuwi pengen entuk kasuwargan mula tumuli Gajah Sena didhawuhi mbedah wujuding bungkus Gajah Sena iso mbedah wujuding bungkus kita iso mbabar weruh kelawan Padang Hawa wah iya lah Gajah Sena mancing ana ing nganggo kita sajuga entuk kasuwargan wah iya lah gandeng kita durung duwe jeneng mula waktu dina iki ulun ingkang bakal paring jeneng kelawan jeneng kita kowe ingkang bakal paring jeneng kelawan aku iya ning supaya ana seksine dimen kadang kita si Permadi ya adi kita yang tansah nunggu lawan jeneng kita ning wana Tebrasara tekan kene dhisik mengko supaya iso wadul karo wong tuane yen ingkang paring tetenger kelawan jeneng kita ki panjenengan ulun Pukulun menika wonten menapa Pukulun sing dadi gajah mesti ngono. Bicara sama terus nerada. Cilik dadi gajah. Ngandel ora?
Ulun ngerti Semar teka iki ulun wis matratap nek Semar Kakang Semar wae ora apa-apa. Ha iki lho sing wedhus kari dhewe iki. Karo dewa ora tau duwe tata krama gajah-gajah dengkul kita kuwi. Ulun iki ora dadi gajah. Sama sing mrawasa bungkus mau. Ngerti isih dikareti kok dirudar-rudar. Iki ngene ya Bagong lungguh sik. Wih. Soi. Bagongan lungguh dhisik. Pukulun menika sinten? Permadi wonten dawuh. Kita tansah nangis ning tengelenging alas, pendak-pendak kita nunggu kawan bungkus. Kita tansah netesake waspa. Kang mangkono dadi penggalianing Iwang Pikulun jagat giri pratingkah ya Iwang Pikulun Manikmaya. Tumuli Iwang Pikulun Bathara Guru mbudidaya supaya bungkus iki iso bedah tegese kadang kita werda iso metu saka jroning bungkus. Sawangen, ya iki bungkus, iki kakangmu. Kakangmu sing mapan ing tlenging bungkus Permadi. Kakang Mas mboten ninten babar pisan dilejeng andika sampun waluya nirmala temah jati temah mulya. Wah iki sapa? Iki adi kita, kadang kita taruna Permadi ngentak kandhake mau. Adiku. Iya. Wah adiku iya. Adiku. Aku iso metu saka jroning bungkus. Kakang Mas lajeng panjenengan menika nuwun sewu kaparingan pusaka asma sinten? Wah, aku durung duwe jeneng. Jon Toyang wae. Kurang ajar kita iki dewa kok mbales. Satria gagahe kaya ngono kok mung tukang dodol janganan. Bagong iki putra ratu kok Jon Toyang iki. Ya ora wangun babar blas ora. Wah, aku paringi jeneng sapa? Jagat dadi paseksen. Bayu, ono apa? Kita nyekseni Permadi Kakang Semar kula tulis pados nekseni dhateng aturipun ingkang rayipun Narada. Ya, arta paringi tenger sapa? Krana sampun lampah tapa brata. Monggo saged ndadal wujuding bungkus menika Gajasena mila kekalipun menika kula tunggalaken dados tunggal inggih menika kekasih Raden Bratasena. Bratasena Kakang Mas Bratasena mboten nginten babar pisan bilih kula sakmenika sampun pundhat anggenipun nandhang raos ing mboten kanten-kantenan sabab nenggo wujudipun bungkus. Yo Permadi, wah kowe cah bagus-bagus kok ditutke wong elek-elek. Iki sapa? Menika abdi kula Kakang Mas. Sapa wae ingkang sepuh piyambak menika Kakang Semar Badranaya. Kowe ngopo Reng? Ndak ora kecathet rombongane. Iki sapa? Sing kaya tikus. Kula Nala Gareng, Kang Abdi Ndara Bratasena. Nala Gareng nggih. Wah, eneng meneh apa ora? Tasih wonten ingkang inggil wonten wingking menika kula Den. Wah sapa iki lucu. Bratasena kok gumujeng ora. Irunge dawane ora jamak. Reng apa? Iki jelas calon aku sing disayang. Mergo ndara meresani aku kowe gumujeng kok. Menika naminipun Petruk. Sing matane kaya nduk ceplokan kae sapa?
menika abdi kula ugi Bagong. Wah, gawe bakal wani karo aku. Kok ngertos matane mendelik tanpa kedhep. Sajae ora trima nek aku dadi dulurmu tuwa. Gong, kedhep apa, Gong? Kowe dikira nantang Ndara Bratasena lho. Kowe kedhep apa? Mataku ora iso kedhep. Hah? Mataku ora iso kedhep. Lah piye? Nek arep tak nehi asido malah kleru atiku. Iki kelet e matane, Tru. Awas senengane dadak dandan bareng kok. Aneh. Nek kedhe perkoso. Mboten, Ndara, kula sayang kalih sampean. Wah, mendelik terus. Diculek mawon. Jenengmu sapa? Kula Bagong. Bagong Jon. Bagong Jon. Sampai Bagong Jon iki lho ya men anu milenial ya, Tru. Ah iya. Nek ora nganggo jeneng modern iki ketoke kaya wis ora jalan. Ah iya. Bagong Jon. Ya, Bagong Jon. Wah, Bagong Jon nggih, undang-undangane. On. Dijupuk saka ngendi? Jene dilangi dadi on. Oh. Sanggere ketekan Wanangawan ngene iki tokoh-tokoh ora iso omongan. Ming do dienggo gojek sapenake dhewe. Bratasena, Mrata kakekku piye? Kita wis iso pundhat saka nggon kita. Laku prihatin. Suwene 15 taun. Yo. Mula ngono ya, Nger. Kita gage kundura marang negara Ngastina. Dimen dilarwake karo adimu Si Permadi. Kaya ngapa bombong penggali wong atuwamu Prabu Pandhadewana kelawan Dewi Kunthi Talibrata. Lamun nyumurupi ya kuwi atmajane ingkang wujud bungkus 15 taun ning Wanatik Brasara wis kelakon pundhat dina samengko. Ya ngestake dawuh Narada kakekku. Ulun kondur makayangan barengan kan Bathara Bayu. Sembahku atur marang Narada kakekku. Wah, Bratasena aku bali marang swarga maruta. Sembahku katur marang Bayu bapakku. Lan tansah netepohna jiwaning kasatriya Yonggir. Pun bapa tansah mayungi laku Jandra kita. Wah, ya Bathara Bayu. Ati kula Ndara. Kula wis weruh kahanan sampeyan. Mboten benten kalian panggraitaning ati kula bungkus 15 taun. Lah kok elok timen bareng jedul wujuding jejaka. Sampun godhek wok simbar jojo. Monggo blingah-blingah pasuryanipun kados mekaten. Jumbuh kalian atmajanipun Prabu Pandhu, mongko ibunipun Dewi Kunthi. Bagus, bagus. Kakang Mas. Kula kepingin dipun gendhong dening Kakang Mas Bratasena. Miturut saking panggerbaning manah kula. Wujudipun jejaka ingkang ageng inggil kados mekaten Kakang Mas. Kula dipun gendhong. Wah. Permadi, aku ngaturke panuwun dene kowe tansah nunggu kahananku ana ing jroning alas. Mula ora usah kuwatir.
balimu marang negara Ngastina tuduhna dalane aku nang bakal ngendhong karo kowe nuning ngestaken dawuh bombong raos sing manah kula pangraos kula kados dipun lela-lela tuwin nampi sih tresnanipun Kadang Werda tumraping Kadang Taruna Kakang Mas. Kula nyuwun dipun gendhong Bapak. Wangsul wonten ing negari Ngastina kula nyuwun dipun gendhong Bapak. Ora ana akrabe babar blas. Kaya gendhong aku kekuatane sepira ta wong awake cilik kaya ngene kok. Malah nendang. Sapa manut masa aku gendong kowe kan aku ora kuat ya wis kene mendelep kene kok diplotrokke ta salahe kok nresep piye gendong apa piye gendong truk kesel aku ya yo sowan sinuwun Prabu Pandhu Dewayana karo Dewi Kunti Kalibrata. Mesti para putrane sing kaya ngono mau wah bombonge tanpa pepindhan. Wah saya nganakke pesta Ndrawina, makan gratis, minum gratis. Ayo. Wis suwe nang tengah ngalas kowe karo aku nunggu Ndara Bratasena yo. Saiki sowan ning negara Ngastina. Yo. Langsung gara-gara apa? Aja. Mengko. Engko bahanku ilang lho terus men. Nemu ngenggon wae ya. Wah wis. Aku arep ngetokke desa sing saka Pelawak. Desa sing saka Pelawak iki Sardana Kasina Indah. Mbuh ra caturan ora. Tunggu, Truk.